meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambang nek ngerti tata krama. Ora terus sampe nake dhewe. Terus ra entuk ditoto dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, sena. Ora positif kowe. Ora grape netrane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki mengewangi ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora arep bagawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembalani karo bapak Durna yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lho rekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo bagawan Durna. Ora masalah. Ora masalah.